Halo. Alah kalem niki? ya wong kene iki. Aduh lu marah iya so. Sunan apa? Semangat jonjrek. Pak De Joko pripun? Pak De Joko sing ndi to? Oh, lanjut. Wingi ora sida duwen mbek aku lho. Ayo, ayo. Lho ning anu kae to? Iya. Ning rapake kan situ. Tak tinggal nduk tinggal nduk. Tak tinggal piye kene kolong koming. Oh, karo ning jalan nek puting buyung. Lah yo mosok malu rapah kok 20 menit. Ayo, iki ana panyunan sebelah mriki manten panyunan mboten? Oh, derek. Urung. Biasane engko jam 10. Urung anget. Urung anget, ya wis. Monggo. Diaturi napa niki, Mas? Sing iso ya. Iya, sing iso apa kok. Iki aku lagu anyar tak apal. Ya. Pi lagu anyar? Anyar iki. Ora ta? Rik apalku mau kuwi tok. Yen ning tawang ana lintang. Aku yo belum ngapal kok. Iya. Iso ya, tak warai wingi. Marah. Warai malah turu ae kok to. Cahayu aku ngenteni udah jalan. Siapa enak nukas ya Mas. Marang mega engang Latihannya ra ngono lho. Bapak jadi tamak dijembengno. Dijenglengno. Apa ya? Wis kok tatat. Jaran kok ngene-ngene. Apa terusan? Ayo. Apa ndri? Suntakon war ataning regi. Ki akal-akalane sapa to jenenge? Aku mau pacar rumbu. Masa wong iki yen tawang kok iso dijengleng lho. Kian anyar deh, ketoke panjak petolane wong lor lho. Lah iya. Kata wawor kok nyolot. Sitoke pensiun, sitoke teko. Lah iya. Piye teko ndi meneh? Lah iya. Lah iya, wis bener. Teko ndi? Janji. Iki mono channel kono ning ane dadi bayi apik to. Oh kuwi, cah kuwi yo. Lucu bocah. Justru nek wong ra tau ning ngarep kamera tampil ngarep kamera lucu kelowah. Lah ya kudu tak mut malah. Anu. Monika karo katanya gitu. Janji ku eleng sumadot rasing bias masa ini bawa tuh dentak jes itu ya ana toh jenggengnya tuh dentak jes Sek. Dulu. MC ki bayaran piro lho? MC perong tau kene aku ngono bayaran barang. Wong sing ngopeni aku kok bingung tuh kok. Aku ora roh melok sapa. Sandak. Ya terus andagele. Akeh kita iki. Aku batal dagelan tak dageli dhewe. Kita bagiane dhewe akeh makane gelem ngene iki. Gelem. Oh, tau iki nang kono lah sakwiti yo meneng ae kok. Meneng ae wong aku melok wong. Lah iki kan borongan nek dagelan iki ora ora tak dagelan dhewe tak pake dhewe aku. Oh, ngono. Ya wis saya terusno. Teko dis. Teko ndi lagi teko sawit kene kok sok geger. Nimas ingsun prasopo sinaksenan bumi langit tak pisah iki tak gabung bahaya. Tangis ing tias
sang rembulan Gak situ. Bayu sono akeh sing komen ning TikTok. Piro ae, Mas? Iya, iki wonten mangke Pak Robert diaturi minggah. Terus iki 2500 wong nonton, Nduk. Nah, 2500. 500 songo. Alhamdulillah niki mangke dipun aturi sampur pakurmatan karo Pak Dijoko ya ngono. Nggih, nggih. Sampur pakurmatan katur panjenenganipun Bapak. Ngono. Iki mangke enten panyuwunan ing mangke badhe dipun aturi gedhok inggih menika setunggal Bapak Tewel. Terus sing kalih Bapak Pak Rima, Pak Ngasi. Ingkang angka 3 Bapak Kasmin, Pak Dian. Ingkang angka sekawan Bapak Lopo. Ingkang angka gangsal Pak Yanti utawi Gepeng. Ingkang angka 6 Bapak Nyamat. Ingkang angka 7 Pak Wari Pak RT. Nggih. Pramila ing mangke piantun 7 menika wau kasuwun lenggan kanthi mardikane penggalih mangke badhe hanampi sowanipun ketiga Waranggono kula. Jadi aku tidak bosan Pak Dijoko. Gedhok mriki napa? Yo engko menyesuaikan bae. Sing penting dibarke sik ya, intinya. Ayo tanjake meneh ta, share.
piantun-piantun wae sampun kula sebat. Mangke dipun aturi lenggah pinarak kanthi skeca panjenengan badhe hanampi sowanipun ketiga widodari pun akan ada nyampur sari ya. Ditanjake saithik meneh, Nduk. Kurang sak cerit ya. Ditutukne ya. Dungaren tepak gurine. Genteni bulan dadari. Kayak bar lairno. Eh? Makan cekak. Wo ngono nek bang lair kok Wis cekak. baroke.